Maksudnya saat Nabi lahir, itu semua tanaman indah sekali, tidak seperti biasanya. وأينعت lan dadi mateng apa الثمار buah. وأدنى lan dadi parek apa الشجر wit. للجاني kedue wong sing metik, للجاني kedue wong sing kepen metik جناه ing napa buahe شجر. Walhasil niku saat Nabi mau lahir niku semua pohon niku menjadi indah, menjadi berbuah dan mudah dipetik. Niku jenenge أدنى. ونطقت lan ngomong بحمله kelawan napa hamilen بحمله kelawan dikandungi Nabi. ونطقت lan ngomong بحمله kelawan dikandungi Nabi. Ketika Nabi ada dalam kandungan, sopo apa كل دابة, apa كل دابة saben-saben kewan sing rumangkang. Semua hewan yang dimiliki لقريش kedue wong Quraisy. Oleh ngucap, oleh komentar, oleh ngendikan بفصاح الألسن kelawan fasahe pira-pira lisan العربية kang bangsa Arab. Di ketika Nabi dalam kandungan, semua hewan-hewan itu berkomentar secara jelas, ngendikan secara jelas, nak saiki pun wayahe Nabi akhir zaman badhe lahir. وخرت lan dadi jungkel. خر maknane jungkel atas napa? وخر راكعا وأناب. وخر lan dadi jungkel tersungkur apa الأسرة. Apa pira-pira singgasanane raja-raja kafir. سرير jamae أسرة والأصنام lan pira-pira berhala. Oleh tersungkur على الوجوه ing atase pira-pira rai والأفواه lan pira-pira cangkem pira-pira mulut. Jadi banyak patung-patung besar yang tersungkur mergo haibahe badhe lahir seorang nabi. Jenapa وخرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. وتباشرت lan dadi seneng. Sangka kata بشير وتباشرت lan dadi seneng. Sop apa وحوش المشارق pira-pira hewan liare وحوش iku kewan sing cara kiye kuno satu galak kewan sing napa ganas wong Arab nak apa وحوش. Tidak kewan biasa حيوان tapi nak sing ganas kados harimau wong Arab nak apa وحوش. Apa وحوش المشارق kewan-kewan ganase sing sangka arah wetan والمغارب lan kewan-kewan ganas sing sangka arah kulon. ودوابها lan kewan-kewan rumangkange masyariq lan magharib. دابة nu jamae napa? دواب. Kalau دابة kados sapi, wedhus wong Arab darane napa? دابة atau دواب. Tapi nanti yang ganas wong Arab darane napa? وحوش napa? Darane napa? وحوش. البحرية kang bangsa segara. واحتست lan dadi ngrasa sapa apa العوالم pira-pira alam krasa من السرور saking seneng كأس حمياه kang kaya senenge wong sing terpenuhi gelase. Dadi gamane kaya wong ngombe nganti seger niki bahasa-bahasa balaghah pokoke كأس napa حمياه. Dadi wong Arab iku nak darani sesuatu sing bercampur niku كأس napa. Jadi misalnya ana wong kok mahabbahne pangeran wis sudah minum كأس المحبة napa? كأس المحبة niku dadi istilah napa? Jadi pokoke wong Arab ku nak darani sesuatu sing wis campur aduk niku مشرب, شراب, alate iku كأس. Jadi kados tengene Quran misale wong umat Nabi Musa niku banget senenge ning anak sapi. Istilah Quran apa وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم napa وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Dadi وأشربوا lan wis den campur dadi minuman. Ya tak balen ya شرب يشرب شرابا apa شرب يشرب شرابا mulane darani شرابا طهورا. Nah ketika wong wis seneng sesuatu tenanan iku wong Arab nak darani أشربت wis dadi materi minumane. Tapi yang dimaksud bukan minuman tapi bercampur baur ning awak nganti bagian dari fisiknya. Ini disebut وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Mulane teng toreko-toreko iku napa iku satoriyah napa toreko napa satoriyah. Niku nak wiridan niku ya kados teng Imriti, sing aran Imriti, Imriti ku nagamane napa Jurumiyah. Niku nderek toreko napa Satoriyah. Yen Satoriyah teng Indonesia niku yen sing kathah teng Cirebon lan teng Madiun. Ya di antara tarekat muktabarah selain Naqsyabandiyah, ya Qadiriyah niku wonten Sanusiyah, wonten Tijaniyah, wonten apa? Satoriyah. Niku sing diceritakno Imriti فأشربت معنى ضمير الشان. Dadi nek ya فأشربت mongko den, asli maknane diombekno, maksudnya den campur apa قلوب. Kan حتى ناحت قلوبهم لنحوه فمن عظيم شأنه لم تحوه. Terus فأشربت معنى ضمير الشان. Ya, kalau terangno nggih. ضمير شأن iku الضمير المفسر بجملة بعده. Eling-eling apa? الضمير المفسر بجملة بعده. Jadi domir yang ditafsiri oleh jumlah setelahnya. Ya napa? Oleh jumlah setelah. Jadi misalnya aku ngomong علمت أنه زيد عالم. علمت ngerti ingsun أنه ing sak temene kelakuan. Ya iku زيد utawi Zaid iku عالم wong sing alim. Artinya ه di sini adalah mewakili jumlah setelahnya yang bisa jumlahnya itu banyak. Kenapa? Banyak. Karena banyak itu tidak tercover ya, tidak termemori oleh hati. Terus orang itu ora iso keucap kabeh. Akhirnya milih mukdomir napa? شأن. Terus قل هو الله أحد. Ya قل ngucap sira Muhammad, هو utawi domir شأن. Ya, jadi هو utawi nak kuno mana هو utawi perkara. Aslinya ya lucu, perkara apa kan. Maknanya شأن itu satu fakta napa? الأمر الواقع, suatu yang nyata. هو utawi شأن iku ngene. الله te Allah iku أحد dat sing esa, sing siji. الله الصمد. Terus Allah penjelasannya lagi لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Nah, jumlah setelahnya semua itu menjelaskan isinya هو. Nah, karena hati itu tidak bisa spontan mengingat الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد, terus hanya terwakili oleh domir domir شأن. Ini apa? فأشربت معنى ضمير الشان. Podo فاعلم أنه لا إله إلا الله. Tadi فاعلم mongko ngerti sira Muhammad أنه ing sak temene شأن. Fakta yang terjadi di alam raya ini apa? أنه لا إله إلا الله. Nah, karena ngelafatkan لا إله إلا الله itu susah, apalagi ketika hadir, terus kabeh mau digenti domir apa? شأن. Nah, resikonya dia wow, akhirnya wiridane wong sator ya hu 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 hu, iku mana sangka lafat هو domir apa? شأن. Lane terus digugat wong sing rapati paham-paham untuk wiridan ha hu ha hu. Mergo wong satoria nak wiridan ning gone napa gedung utawi teng masjid niku sak masjid napa hu hu hu, niku hu genteni domir شأن sangka فاعلم أنه لا إله إلا الله, jenenge apa? حتى ناحت قلوبهم لنحوه فمن عظيم شأنه لم تحوه. Karena Allah terlalu agung, enggak terwakili oleh semua kata-kata, akhirnya mau diganti domir apa? شأن. Jadi kamane kok kowe ngelem wong sing sifatnya itu besar, mau muni ngene tok ya, pokoknya dia adalah dia. Kowe nyifati lomane, alime, cerdase, karire, wis kangelan, pokoknya dia adalah dia. هو هو من حيث هو هو, semuanya mau هو, semuanya dia adalah dia. Itu jenis apa? Domir شأن ya. فأشربت معنى ضمير الشأن فمن عظيم شأنه لم تحوه. Sang kata حوى يحوي، لم تحوي ora iso muat apa قلوب ه ing domir شأن. Terus akhirnya apa? فأشربت معنى ضمير الشأن. Dadi فأشربت mongko den satukan apa قلوب. Dadi maknane مشرب niku ngombe, maknane ngombe sesuatu yang mengalir ke semua sistem pori-pori kita, semua fisik kita. Iku wong balaghah atau wong sufi nak dari apa? مشرب atau فأشربوا في وأشربوا napa في قلوبهم العجل بكفرهم. Iku jenenge syarab. Iku wong Arab nak darani كأس حمية، كأس المنية. Jadi misalnya wong mati, wong Arab nak darani yo قد ذاق كأس المنية. Dia sudah merasakan كأس المنية. Nak wong seneng ya darani كأس المحبة, napa? كأس المحبة niku bahasa-bahasa balaghah. وبشرت lan ngekei bebungah sapa الجن kelompok jin. بإذلال زمانه kelawan wus manjing zamane jin. Mesti jin sudah merasa final karena sesuatu yang dinantikan sudah datang. وانتهكت lan dadi rusak. Apa الكهنة sistem perdukunan. Dados riyen dukun saged ngakses berita langit mergo wonten bocoran saking jin. Tapi sakwise Nabi lahir, semua akses ke langit ditutup. Ya, semua akses ke langit apa? Ditutup. Terus nak jin kepengen nyadap informasi langit, diantem kalian bintang napa? Kalian bintang. Di sini wa hifdzan apa sebutnya rujumal lisyayatin apa? Bintang-bintang itu membalang apa? Setan. Ya, terutama sakwise lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus riyen, tapi ono hikmah, mulane Pangeran nak gawe yo kabeh ono hikmah. Terus riyen niku jin niku kerjasama kalian dukun. Dukun niku wong paling kena dipercaya riyen. Eling-eling, dukun itu dulu orang yang paling bisa dipercaya karena dekne untuk bocoran songko jin sing iso ngakses napa langit. Diriyen, mulane wong iku ora oleh gedeng dukun nemen-nemen, wis ben ono sing dukun wae dadi. So ngiyai kangelan wis napa dukun. Mergo Allah gawe dukun iku dhisik ya ana hikmah. Umpama ora ana dukun niku ora ana bocoran ape ana nabi lahir ning napa? Akhir zaman. Ya, kalau terangno wis sithik. Terus riyen sedherenge Kanjeng Nabi lahir niku dukun-dukun niku orang yang paling bisa dipercaya. Mergi saged ngakses langit lewat perewangan apa? Jin. Jin iso ndelok ning langit. Nak ning Loh Mahfud iku suatu saat ana wong sing jenenge Muhammad. Wonge lahir ning Mekah ngene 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 ngene. Sehingga zaman itu informasi tentang Nabi itu transparan, baik dari pendeta kayak Rohibu Bukhaira maupun dari perdukunan. Dia pun ngoten, Pangeran ngersakno ngoten. Akhirnya Bani Hashim niku mboten pati dagang, mulane melarat-melarat. Bani Abdi Syamsin niku tetep dagang, mergo ngerti nak Muhammad iku ora lahir lewat mereka. Eling-eling ya wae, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim didulur jenenge Abdi Samsin. Nah, Abdi Samsin ini sak turunane termasuk Muayyah, nggih, Muawiyah, nggih, Muawiyah, nggih, niku bin Abi Sufyan bin Harb, nggih, bin Umayyah bin Abdi Samsin. Niku ngerti nak turunan Nabi ora bakal ning ndekne, mulane tetep nek mati dagang. Sementara Bani Hashim, padahal Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim itu mbah keempat sangka Nabi. Niku pun ngerti tenan nak sampean putune iku bakal dadi nabi. Makanya do ora wani lunga. Jadi Hashim wedi, kok jangan-jangan era aku. Engko Abdul Muthalib ya wedi, jangan-jangan era aku. Abdullah ya wedi, jangan-jangan, sehingga do tengok-tengok ning Mekah. Iku ya beritane sebagian sangka kahin apa? Kahin. Perdukunan. Jadi akhirnya mulai Imam Bukhari itu dikritik ketika istidlal. Istidlal itu mengambil dalil bahwa kesaksian kenabiannya Nabi itu sebagian diomong nopo dukun. Hazza, hazza itu dukun kahin. Ini Imam Bukhari menulis di Dalailun Nubuwah, beliau dengan fasihnya ngendikan ketika Abi Sufyan datang Heraklius, beliau datang ke Palestina, teng pemerintahan apa Romawi, pemerintahan apa Romawi. Pemerintahan Romawi itu digegerkan oleh informasi nak neng Mekah itu ada orang yang mengklaim dirinya nabi, ya, mengklaim dirinya nabi. Ya, tentu bagi kita tuh nggak ngeklaim, pancen nabi nabi tenan, tapi bagi mereka kan itu klaim. Singkat cerita, sudah dengar detail kalau ada orang bernama Muhammad dari suku Quraisy memaklumatkan diri kalau dia seorang nabi. Singkat cerita, Heraklius, Hiroklu kalau dalam kitab-kitab, Hiroklu itu tidak punya informasi detail. Suatu saat Abi Sufyan itu mampir ke sana karena mitra dagang. Kita tahu Abi Sufyan itu presiden Mekah, no? Presiden Mekah tentu sering ketemu tokoh-tokoh dunia, termasuk ketemu sinten Heraklius. Setelah Abi Sufyan datang, dipanggil sama Heraklius. "Tolong Abi Sufyan suruh menghadap saya." Masyhur. Ini ada di Bukhari. Saya ulang lagi, ini ada di Bukhari. Setelah menghadap, "Kamu kenal orang yang yadda'i an-nubuwah, orang yang mengaku-ngaku sebagai nabi?" Kata Abi Sufyan, "Ya kenal, itu masih keluarga saya." Ya, itu saya kenal karena itu masih keluarga. Zaman itu Abi Sufyan masih kafir. Jadi justru itu bagus, pas itu Abi Sufyan masih kafir. Masih kafir. "Lalu orangnya sebelum jadi nabi itu pernah bohong enggak?" "Enggak pernah. Muhammad itu enggak pernah bohong." Justru itu bagus. Karena kesaksian dari seorang musuh apa? Kesaksian dari seorang musuh karena Abi Sufyan belum iman. "Terus bapaknya Muhammad ada yang pernah jadi raja enggak?" "Enggak." "Mbahnya enggak?" "Terus pengikutnya itu orang-orang lemah atau orang-orang kuat?" "Orang-orang lemah." Terus pengikutnya itu apa yang ada yang jadi murtad apa ndak setelah ngikuti Muhammad? Ndak ada yang murtad. Bahkan fanatik sekali dengan Muhammad. Kamane wani mati demi Muhammad. Ya mereka nyebut masih Muhammad, masih jangkar. Sampai terus akhirnya dari sekian pertanyaan itu terus Hiroklu membuat tesis sendiri, membuat kesimpulan sendiri. Itu yang namanya Muhammad itu nabi betul. Seperti sifatnya persis yang saya temukan dalam Taurat. Ya, di antara logika yang dibangun Hiroklu itu begini. Kenapa saya tanya bapaknya raja atau enggak? Andai kan bapaknya Muhammad seorang raja, pasti saya komentari رجل يطلب ملك أبيه. Dia adalah orang yang punya gerakan karena dia ingin jadi raja lagi kayak bapaknya. Jadi Kanjeng Nabi bagaimanapun dakwah itu kan bikin gerakan sosial. Ya, yang namanya dakwah itu dalam kacamata sosial kan tetap dianggap gerakan apa? Sosial. Dan itu kalau bapaknya raja berarti apa? رجل يطلب ملك أبيه. Dia bikin gerakan gitu supaya jadi raja lagi kayak bapaknya, kayak mbah-mbahnya. Ketika kamu bilang bapaknya tidak raja, berarti murni karena tugas dari Allah Subhanahu wa taala. Singkat cerita, akhirnya Hiroklu manggil teman, temannya dia yang ahli kahin, ahli kahan Hazza. Kamu kesini. Ketika teman-teman diskusinya yang sama-sama menguasai kitab langit, tanyanya lucu. Saya mimpi bahwa nanti yang menguasai Jaziratul Arab itu رجل مختتن, orang yang berkhitan. Terus ada yang usul, yang berkhitan itu orang Yahudi. Terus kata Hiroklu, ndak, ndak, itu masuk, itu pasti tidak Yahudi. Meskipun orang Yahudi berkhitan. Terus ketika ada cerita إن العرب يختتنون, orang Arab itu berkhitan. Jadi orang Arab meskipun sebelum ada Islam itu sudah berkhitan karena masih punya sisa-sisa Ibrahim, ملة إبراهيم. Akhirnya Hiroklu iman saat itu. Dia komentar, kalau saya ketemu Muhammad لتجسمت إليه, dan saya kalau ketemu dia ولغسلت قدميه, pasti meneh dek wajahi sikile tak umbah. Niku jari sinten? Hiroklu. Itu juga berdasar kahana. Sehingga Imam Bukhari itu dikritik ketika bagaimana mungkin beliau menceritakan دلائل النبوة kemudian menyitir omongane ahlul kahana. Nah, tentu terus Imam Bukhari dibela sekian ulama, termasuk pembelaan semua ulama adalah zaman itu kahana masih orisinil apa? Zaman itu kahana masih orisinil dan orang memang mencari-cari Muhammad juga berdasar kahana. Jadi kamane نبوة محمد iku عرفها الفاسق والفاجر والصالح والطالح, bahwa kenabian Muhammad adalah pendeta yang ngerti kayak Rohibu Bukhairah, paham ya? Wong Yahudi yang ngerti, dukun nggih ngerti, saking populernya berita itu di langit, dan langit zaman itu iso diakses jin. Jin terus menginformasikan ke para kahana, paham ya? Dari pendong. Nah, tapi terus sistem ini hilang setelah lahir Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ya ono hikmah ya tadi, andaikan nggak ada kahanah yang jadi mukaddimah diutusi Nabi, orang tidak cukup punya informasi tentang Nabi. Ya terus ribet toh, misalnya Nabi maklumatkan aku Nabi, Nabi ku apa? Saya untuk perintah ke Jibril, Jibril ku sapa? Kan panjang. Beda nek orang Yahudi sih, Yahudi kenal Jibril, kenal Mikail, paham ya? Rohibu Bukhairah ya kenal Nabi akhir zaman. Sehingga wong kabeh diskusi tentang Nabi akhir zaman. Jadi cara saiki wis diseminarno, wis dadi trending, trending topik. Sudah orang sudah bicarakan itu semua. Paham ya? Terus kabeh sing digawe Pangeran ono hikmah. Mane kahana zaman iku ono gunane, termasuk bocoran langit nak ape ono nabi akhir zaman iku berdasar nopo? Kahana. Mane Imam Bukhari ngebabkan دلائل النبوة niku termasuk komentari ahlul kahana. Paham ya? Tapi kahana sebelum itu ya, sebelum ada apa pemutusan hubungan apa langit. Itu jenis apa? Semua ngerti وبشرت الجن بإضلال زمانه وانتهيت الكهانة ورهبت الرهبانية. Terus ولهج lan dadi guncing. Apa لهج itu sesuatu sing gumlender napa? ولهج lan dadi ngerti semangat. Nyemangatno بخبره klan khobar anane Kanjeng Nabi sapa كل خبر saben-saben wong pinter خبير kang bijak. وفي حلى حسنه lan ing dalam sifat hiasan sifat apike Nabi. حلى hiasan, حسن apik utawa apik sing dipadakno hiasan. تاه padha bingung, ana sing maca tahin ya taha sami sangka تاه يتيه تيها maknane apa bi. Bingung. Dan semua orang pinter membicarakan Nabi. Tapi untuk membicarakan keindahan Nabi mereka bingung. Mesti bingung karena semua kalimat tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ya. Jadi diredaksikan kayak apa itu tidak akan mewakili hakikat keindahannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu bahasa balaghah apa? وفي حلى حسنه تاه. Ya وفي حلى حسنه تاه. Jadi ketika mensifati keindahan fisiknya Nabi, perilakunya Nabi, akhlaknya Nabi, semua itu تاه, semua itu kebingungan atau تاه, semuanya bingung. Ya, jadi eling-eling ya, terus mulane ngaji kudu khatam, kowe aja kaya wong-wong Islam garis keras. Wah, dukun nggak bisa diterima. Umpama ora ana dukun niku ora ana nubuwah. Saiki misalnya ya, Fir'aun ya, Fir'aun ya, Fir'aun. Kenal tuh teman Fir'aun. Nah, Fir'aun itu nganti ngerti nak ono nabi Bani Israel ngomongane sapa cerita? Dukun. Fir'aun diomongi mbek dukun-dukune, nanti ada bayi Bani Israel sing كان سببا في ذهاب ملكك. Nanti bayi ini yang akan menghilangkan kerajaan. Akhirnya semua bayi Bani Israel dibunuh. Ternyata ya nyata, yang menghabisi Fir'aun Musa. Otentik. Apa? Otentik. Semua berita gitu. Nabi Muhammad ya sami. Abdul Muthalib ketika putune lahir, sing ditekani pertama ya Kahina, seorang dukun perempuan. Itu omong, putumu iku يبلغ من الشرف المشارق والمغارب. Putumu iso ben mulya wetan nganti kulon, sak donya mulya. Mulane Abdul Muthalib seneng putune lahir ya berdasar Kahina. Ya mulane terus mulai Fihr, mulai opo ae. وإليه تنسب البطون apa Quraisy iku wis krasa. Kok dalam tubuh saya akan-akan ada apa-apa. Iku ya omongane kahana. Ya sampai akhirnya وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولبى. Ya jadi Pangeran gawe dasar-dasar dunia wis koyo ngono. Pertama sing dadi seksi nak nabi ku calon nabi ku ora wong NU, ya ora wong Muhammadiyah. Malah pendeta, malah apa? Nabi umur 12 tahun, dijak Abu Thalib teng Syam. Nah, sing ngerti nak ini calon nabi ku ya ora NU, ora Muhammadiyah. Ya ora PKS, ya ora apa. Sing ngerti malah apa? Pendeta. Nah, coba pendeta ngerti ini berdasar apa? Kitab-kitab samawi, mbek kahana, mbek napa? Kahana. Iku Pangeran ya. Jadi Pangeran wis pancen ngono. Jadi mulane Imam Bukhari ngebabno napa? Ngebabno dalailun nubuwah iku termasuk ngebabno قول أهل الكهانة. Mergo pas iku pancen ngono tenan. Ya contoh gampang, sampean ndelok tenggene raja-raja mulai Fir'aun, mulai Namrud. Kebijakannya itu berdasar informasi ko ahlul kahana. Dan semuanya itu benar. Semuanya itu benar. Akhirnya betul ذهاب ملك فرعون karena Musa. Meskipun Fir'aun berusaha mati-matian membunuh bayi Bani Israel, malah lali, malah sing napa sing mestine lakone malah dirumat. Mergo Pangeran mau ngetokno nak Fir'aun iku goblok. Ngrumat kok ngrumat musuhe. Jadi Pangeran mau kepengen apa ونري فرعون وهامان وجنودهما apa كانوا apa خاطئين. Pangeran butuhe ben ketok gobloke Fir'aun. Wong kok ngrumat musuhe. Jadi rasa mbok fikih, piye hukumnya wong Islam di rumah wong kafir? Kowe nak muni haram ya keliru. Nabi Musa di rumah wong apa? Kafir. Nabi Muhammad di rumah Abu Lahab. Mana kalau usah jadi Islam garis keras, hukum Islam di rumah wong kafir ku kafir. Dan Nabi Muhammad di rumah sapa? Abu Lahab. Ora ono ning tarikh Nabi Muhammad di rumah wong NU, Muhammadiyah, PKI. Sing rumat malah sapa? Abu Lahab. Fir'aun rumat sinten? Musa. Nabi Musa ora tahu di rumah pondok, di rumah kiai. Sing rumat tuh Fir'aun. Ya, jadi tapi Allah niate ngenyek, yaiku mau Fir'aun sing membasmi bayi Bani Israel justru ngrumat Musa. Jadi kamane Pangeran kepengen maklumat, iki lho sing aku Pangeran. Wong kok gobloke ngono. Musa kok dirumat. Iki jeneng ونري فرعون وهامان وجنودهما wa كانوا خاطئين. Kabeh ketok gobloke, ketok salah. Wong kok ngrumat musuh. Jadi Pangeran cara Jawa melehno sinten? Fir'aun. Tapi omongane kahana iku ora ono sing salah. Ya omongane kahana iku. Ora ono sing salah. Ngipine Abu Jahal ya ora salah, ngipine Abu Lahab ya ora salah. Abu Jahal roh nak Kanjeng Nabi nabi ku ya roh deh. Masyhur, jadi Abu Jahal, Abu Lahab udah ngipi. Iku sok niku kowe nak moro Madinah melawan Muhammad kayak mati, mulane ora usah berangkat. Iya, udah ngipi. Mulane akhirnya itu do ra wani perang Badar, do ra wani. Sing marai wani mergo diprovokasi. Diprovokasi kancane. Lu kenapa melok perang? Oh, jebule ke wandu. Wah, akhirnya terus wah wani perang. Akhirnya mati tenan. Kanjeng Nabi ketok Nabi ku sebagian ya omongannya Abu Jahal. Abu Jahal wong religius, sama Abu Jahal goblok, wong religius. Jenenge Abdul Hakam, ya jeneng Abu Jahal ku napa? Bapak dari kebajikan niku jenenge Abu Jahal. Jadi wong Arab nak ngundang Abu Jahal apa? Abdul Hakam. Kuwi ku pintere ra karuan, cerdas. Saking cerdasnya Abu Jahal, sesuk ape berangkat neng perang Badar, sesuk ape berangkat neng perang Badar, ku يتعلق بأستار الكعبة. Dia nyekel kiswah Ka'bah ning Multazam. Nah, ini nak sering ndonga ning Multazam iku yo. Abu Jahal ndongane ning Multazam yo nangis. Ya Allah, masyhur, sak anak buah itu jamaah terus saiki ndongane jamaah. أينا أقطع للرحم. Ya أينا أقطع للرحم. وجاءنا بما لا نعرف فأحنه الغداة. Saya kata أحان يحين. Ya Allah, siapa besok yang memang benar-benar salah menurut pandangan Engkau, فأحنه الغداة, maka bunuh besok. Umatnya muni amin kabeh. Pokoknya cara Jawa sing salah, seleh. Ternyata Abu Jahal itu kalah, mati. Ya akeh sing Islam. Berdasar dongane Abu Jahal. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد. Iku kuwabe asbab nuzulnya nerangkan إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. Jika kamu mencari siapa yang benar, maka ini sudah nyata siapa yang benar. Karena kamu pernah pakai ukuran siapa yang benar adalah menang. Sementara Abu Jahal kalah. Jadi nubuwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nubuwah sing zaman qoblal wiladah, ya, sing zaman qoblal wiladah itu diakui ahlul kahanah, ahlul nasoro, ahlul yahud. Terus awal zaman wong Yahudi ora kena dipercaya. Iku ora saiki. Dhisik kena dipercaya. Quran dhewe percaya. Yaiku disebut الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Wong Yahudi, wong Nasrani ku kenal Muhammad sedetail mereka kenal anak mereka sendiri. Nah, wong Yahudi diceritakan Quran وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. Dulu orang Yahudi nak perang iku wasilah mbek Kanjeng Nabi. Jadi wasilah sekunane kuno, mulane wasilah dihalal yo pantes. Mergo wasilah mbek Kanjeng, diharamno yo pantes. Mergo pertama sing wasilah iku sapa? Ya, mulane saiki khilaf bena NU ambek Wahabi. Mergo ya wasilah mulai dhisik masalah. Cuma aku mau cerita, dadi mulane iku jare Ibnu Hajar Al Asqalani, zaman itu memang kahana itu bisa dibenarkan. Sehingga Imam Bukhari gawe dalil dalailun nubuwah lewat قول أهل الكهانة. Paham ya, قول أهل الكهانة. Ya, zaman bayangkan ya, misalnya Nabi lahir di Cina atau Nabi lahir di Korea Utara. Kan nggak ada mitos sama sekali tentang Satrio Piningit misalnya. Nabi aku kan bingung. Beda nak lahir teng Mekah, lahir di Palestina atau lahir di Jazirah Arab. Orang wis geger akan datangnya Nabi akhir zaman. Meskipun geger ini digulir dukun, pendeta, para rabi Yahudi, enggak apa-apa. Tapi sementing wong wis geger sih. Ono mukadimah ya apa? Ada mukadimah. Terus sifatnya detail, مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه bis detail. Paham ya? Mulane ateis itu luweh ribet. Mulane sak elek-elek Yahudi Nasrani iku Islam cek ngapresiasi. Napa Islam cek ngapresiasi? Sampai apa وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم. Jadi ذبائح اليهود sah. Tapi nak ذبائح المجوس gak sah. ذبائح النصارى sah, tapi ذبائح المجوس gak sah. Tetap diregani mbek Pangeran. Piye-piye Yahudi Nasrani iku. Pernah memberi kontribusi sejarah dalam Islam. Ya, jadi kayak kudu ngaji ya. Jadi ojo terus nuruti garis terus. Pokoknya Yahudi mesti keliru. Dan Yahudi mesti keliru berarti juga keliru ketika nyifati Nabi akhir zaman. Padahal dalam hal itu mereka benar. Iku alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna. Bahkan ketika Allah nyifati Nabi itu ora ono Nabi Muhammad itu ono ning ADRT NU Muhammadiyah ora ono. Sing ono iku apa? Fa'aminu billahi wa rasulihin nabiyil ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Ketika Allah nyifati Nabi Muhammad bi, nabi yang mereka temukan ya, an-nabi ummi alladzi yajidunahu maktuban indahum fit Taurati wal Injil. Nabi yang mereka temukan, yang data-datanya mereka temukan fit Taurati wal Injil. Ya iku Pangeran ya, mulane sedurunge Nabi Muhammad lahir iku ana dominasi Yahudi Nasrani. Iku ana hikmah. Mergo terus do nunggu Nabi akhir akhir zaman. Masih lah lucune para pendeta iki fanatik mbek Kanjeng Nabi. Jadi sing wong Yahudi mau tersaingi, sing pendeta seneng. Nanti ketika apa masuk Palestina, Yerusalem, dari Roh Ibu Bukhaira, Abu Talib ponakan jak mulai, nanti mesti dibantai orang Yahudi. Ya isi disebut wala tajidanna aqrabahum mawaddata lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara, dan akan sangat mencintai Muhammad, mencintai orang Islam, orang-orang yang mengatasnamakan dirinya Nasrani. Buktine roh Ibu Bukhari peduli mbek keselamatan Kanjeng Nabi. Yahudi boten. Nah, ini cara teori paling mungkin bersinergi be Islam itu Nasrani. Tapi kemudian ya itu, setelah itu ada muharraf muharraf. Ada Nasrani yang sudah tidak orisinil, itu disebut yuharrifunal kalima am mawadhi'i, sudah mulai ada tahrif. Sehingga kita harus fair, ada periode tahrif, ada periode qoblat tahrif. Lah, sing qoblat tahrif ini yang semuanya membicarakan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini disebut apa? Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka yang saya beri kitab Taurat dan Injil mengenali Muhammad sepersis mereka mengenali anak mereka napa sendiri. Pun kula terus Wa utiyat lan den paringi sapa ummuhu sapa ibune Nabi fil manami ing dalam sare. Den paringi atau ditekani fil manam faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin. Innaki satemene sira qad hamalti teman-teman ngandut sira bi sayyidil alamin. Kamu itu mengandung bi sayyidil alamin wa khairil bariyah lan apik-apike makhluk. Wasammi lan jenakno sira, niki pakai khitab muannasah mukhatabah, jadi idrib idribi, berarti kalau sammi sammi napa sammi berarti apa sammi. Wa sammi lan jenakno sira Aminah hi ing Muhammad idza wada'tihi nalikane nglahirno sira hi ing Muhammad, mbok jenakno Muhammadan li annahu krana satene Muhammad satu madu bakal den puji apa ubahu akibate Muhammad. Maksudnya mulane kula wingi kan matur, hampir semua asma iku alam mangkul, napa alam mangkul. Darani Muhammad orang yang dipuji karena nanti semua sifatnya terpuji. Wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmadu. Walamma tamma lan semangsane sempurna min hamlihi saking ngandung ning Nabi atau saking kandungane Nabi, ngandung ning Nabi apa syahroni 2 wulan ala masyhuril aqwali ing atase masyhuri pira-pira kaul al marwiyati kang den riwayatno. Ketika Nabi dalam kandungan 2 bulan, tuwuffiya kapundut bil Madinati ing dalam Madinah al Munawwarati kang Munawwarah sapa abuhu, yaitu tuwuffiya mabni majhul, abu jadi naibul fa'il, sapa abuhu bapake Kanjeng Nabi rupane Abdullah Abdullah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah qad ijtaza, iku teman-teman nglewati sapa Sayyid Abdullah liwatan bi akhwalihi kelawan keluarga ibuke Abdullah. Ya, akhwali berarti keluarga dari ibu no? Keluarga dari ibu. Nah, akmam keluarga dari bapak. Eleng-eleng ya, wong Arab kados kula nak darani dulure bapak kula iku jenenge ammah, napa? Ammah. Nak dulure ibu kula jenenge apa? Khalah, napa? Khalah, iku adat Arab. Bani Adin rupane keluarga Bani Adi minat Taifati saking kelompok An-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Dados keluarga besar Nabi sing saking ibuke niku rata-rata profesine Najjariyah, napa? Nah, tukang kayu, napa? Tukang kayu tapi tukang batu. Mulane Kanjeng Nabi sause hijrah niku sing nyambut nggih Bani Najjar, napa? Mergo keluarga saking ibu, nggih keluarga saking ibu. Nabi pertama gadah mimbar niku nggih gaweane Bani Najjar. Lah, abahe Kanjeng Nabi ketika Nabi ini kandungan 2 bulan itu dolan teng mriku, teng Madinah. Iku Pangeran. Mulane Mbah Mun sering dawuh, aja geman nyepelekno nasab sangka ibu, ya aja geman nyepelekno nasab saking ibu. Nasab resmi kok bapak. Tapi Nabi iku sing berjasa sing akeh nasab kok ibu. Nabi nasab kok bapak iku do nggorohno Nabi, termasuk Abu Jahal, Abu Lahab nasab kok bapak. Bareng Nabi hijrah di rumah keluarga songko ibu. Iku Pangeran. Terus Pangeran sehingga isyarat lala kampung abahe Nabi ini Medina. Sedurunge Nabi hijrah itu didesain, ditakdir abahe Nabi kapundhut di rumah Banin Najjar. Nah, Nabi pertama hijrah sing rumat nggih Bani Najjar. Ku Pangeran, jadi nasab resmi kok bapak, tapi Allah iku ora iso ngilangi, ora kerso ngilangi fungsi nasab saking ibu. Ya, jadi eling-eling ya. Jadi Nabi Muhammad nasab kok bapak. Kan wong Quraisy itu dulure Nabi kabeh nasab saking bapak. Nasab saking bapak ku sing masyhur loyal namung Abbas mbek Hamzah, no? Abbas mbek Hamzah. Nah, saking ammah wonten Sofiyah, namung tiga sing terkenal. Misanan wonten Sayyidina Ali, tapi bisa dihitung. Tapi sing gorohno Nabi hampir mayoritas tiang Quraisy. Zaman itu ya, tentu ini bicara zaman itu. Wong Bani Najjar hampir 100% mukmin bagi Nabi. Bahkan sedurunge Nabi rawuh wis mukmin. Mulane Nabi rawuh langsung طلع البدر علينا, mergo wis iman. Jadi kamane gak usah ngandani, gak usah dakwahi, wis iman. Iku Pangeran. Nah, mulane wingi kula matur, Mbah Mun sering dawuh ora ana kitab madaih ning bab ilmu sebaik Barzanji, napa? Kitab madaih ngelem Nabi sebaik napa? Barzanji من حيث العلم, dari sisi ilmu. Mergo wau Nabi hijrah teng Madinah, delalah abahe ya disarekno teng Madinah. Sing rumat abahe ya keluarga sangka ibu. Mbok sing iman mbek Nabi langsung mbek keluarga sing. Nah, baru tokoh saniyah, setelah peristiwa itu baru suku Quraisy do iman. Iku wae mendekati Nabi wafat. Gini ku إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله. Jadi imane suku Quraisy mayoritas iku sakwise Nabi menang. Cara Jawa kayak tunggal wong Nabi menang. Sementara imane Bani Najjar pas Nabi terusir. Isiku kabeh kersane Pangeran ya, tapi tetap nasab iku sing diiktibar nasab kok bapak. Cara formal fikih lah sing diiktibar nasab kok bapak. Tapi gak jogeman mungkiri nasab songko ibu, mergo Nabi piyambak niku sing rumat terbesar itu keluarga saking ibu. Nggih niku Banin Najjar. Mulane napa ten mriki توفي بالمدينة المنورة. Dadi zaman iku Pangeran koyo wis gawe alamat. Engko Kanjeng Nabi rak mulih neh, mulih ning keluargane ibu. Jadi kamane Nabi lahir ning keluargane bapak, sareane ning keluargane ibu. Paham ya? Jadi sempurna Nabi cara birrul walidain sempurna, lahir ning keluargane bapak, nggih niku teng suku Quraisy, wafat ning keluarga ibu. Jadi kamane enggak jauh-jauh saka keluargane ibu. Kaya zaman abahe yo wafat ning Madinah. توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية. اجتاز maknane nglewati ya, lewat. Jadi pas lewat gerah, akhirnya terus di rumah mbek dulur-dulure. Sampai saulan terus kapundhut. Mulane paspor bahasa Arab رسالة التجاوزات, apa? Surat apa, transit, surat transformasi dari antar negara negara. Mulane darani majas. Lafat itu nak hakikat itu jenenge hakikat. Misalnya أسد diarani macan itu jenenge lafat hakikat. Tapi أسد dimaknani رجل شجاع, lelaki yang kendel, itu jenenge majas. Berarti melewati makna hakikat. Ya, melewati makna hakikat. Ya, jadi terus diikutkan wazan افتعل, jadi اجتاز apa? اجتاز melewati. Jadi pas lewat teng Medina, Sayyid Abdullah gerah terus di rumah keluarga besar Bani Najjar. ومكث lan manggon sapa Sayyid Abdullah فيهم ing dalam Bani Najjar, manggon شهرا ing sawulan سقيما hale gerah يعانون kang padha ngrumat sapa Banu Najjar سقمه ing gerahe Abdullah وشكواه lan lorone Abdullah. Ya, dari kata عانى يعاني terus يعانون. Jadi keluarga Bani Najjar ngrumat Sayyid Abdullah sebulan penuh sampai kapundhut. Iki Pangeran ya, jadi gue koyo ngono isyarahe Pangeran. Lala Nabi wah bae disarekno nang Madinah. Nabi akhirnya ya disarekno teng. Madinah. Dieling-eling, jadi Nabi lahir dan besar di komunitas abahnya, tapi Islam besar di komunitas ibunya sampai wafat. Ya, mulane jogeman nyepelano nasab saking nopo, ibu. Nanti kena rabi aja asal wedok, tapi napa payune asal wedok wis ora apa-apa, wis. Paham ya? Jadi walhasil iku ya ngono, kersane Pangeran ngono. Wis pokoke kersane Pangeran ngono, wis ora usah protes, pokoke kersane Pangeran ngono. Dadi nasab resmi ku abah, tapi Kanjeng Nabi koyok-koyok dielingno Pangeran. Dalam balik malih teng Sayyidah Fatimah. Ora ana habaib kecuali pada akhirnya lewat seorang ibu. Ini ku Fatimah Zahra. Iku wis Pangeran kabeh sing ngersakno. Kabeh habaib duwe Kanjeng Nabi gelem ra gelem kudu liwat seorang perempuan. Ini ku Fatimah Zahra. Wis ngono Pangeran kersane. Paham ya? Dadi sing wis kabeh kersane Pangeran. Walamma tamma lan semangsane sempurna min hamlihi saking hamile Nabi, mesti ngamil Nabi ala rojihi ing atase kaul sing rojeh, kaul sing unggul, apa tis'atu asyhurin, apa 9 bulan komariyatin kang bangsa rembulan. Jadi 9 bulan dalam hitungan komariah. Wa ana lan wis manjing. Ana maknane wis manjing. Mulane darani al ana ing dalam sa'i iki. Wa ana lan wis manjing li zamani kedue zaman, apa ayan jalia yang to muncul anhu saking zaman, apa sodahu, apa bentuke Kanjeng Nabi. Wis kamane sudah saatnya Nabi itu muncul. Hadara mongko hadir ummahu. Ya, hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi. Jadi ummahu dados maf'ul bih. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahire Nabi sapa Asiyatu Asiyah. Terus niki Asiyatu dados fa'il nggih. Hadara ora usah tak, mergo wonten fasil, wonten apa? Fasil. Waqad yubihul faslu tarkat ta'i fi nahwi atal qadiyah bintul waqifi. Dadi oleh misalnya ata, misalnya ata Zaidan Fatimatu, paham ya? Ata Zaidan Fatimatu. Tapi kalau jejer kudu atat Fatimatu Zaidan ya. Kalau jejer harus apa? Atat Fatimatu Zaidan karena jejer. Tapi sekali dipisah boleh apa? Ata Zaidan Fatimatu, paham ya? Kalau dipisah boleh tanpa tak, kados niki hadoro fa'ile iku Asiyah nggih, fa'ile hadoro niku Asiyah, tapi boleh hadoro tanpa tak karena sudah dipisah ummahu, napa ummahu. Hadara mongko hadir ummahu ing ibune Nabi lailata maulidi ing malam lahir Nabi sapa sing hadir Asiyatu Sayyidah Asiyah. Nggih, niku bojone sinten? Fir'aun. Bojone sinten? Fir'aun. Wa Maryam lan Maryam fi niswatin ing dalam rombongan wong wedok minal hadiratil qudsiyah sange rombongan kang bangsa alam qudsiyah. Kemen alam qudsiyah, alam langit. Orang mbok arani usah bangsa wong kudus, wah terus ngawur. Enak le. Wes ribet malah. Mbok aku mau sing teko wong kudus nggo jenang ya ribet ora. Qudsiyah teng mriki niku mboten qudsiyah kudus, mboten apa? Alam sing bangsa kudus, bangsa langit, sembrono iku. Maksudnya Asiyah ambek Maryam sing wis dadi alam langit, ora Asia tanggamu ya ora Maryam tanggamu. Maksudnya sing Asiyah ambek Maryam sing beliau-beliau sudah menjadi alam Hadiratil Qudsi. Wa akhadha lan ngalap ha ing Aminah apa al makhadu lara apa yang lahirno. Pokoke makhad itu kesakitan yang karena mau melahirkan. Fawaladat mongko nglahirno sapa Aminah hu ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jin lahirno nuron khale rupa nur, khale rupa sinar ya talak lau ingkang sumlorot apa sanahu keagungane nur, apa ya, sanahu keagungane nur. Ayo dong maca sing nang gimana, waca waca enggak bukajan, ayo bareng-bareng. Wa muhayyan kasamsi min kamu shimi kamu di'u asfarat anhu lailatun anhu lailatun gharra'u lailatul maulidil ladzi maulidi ladzi kana lidin nisururum biyaumi yaumi. وازدهاء يوم نالت بوضعه وضعه ابنة من فخار ما لم تنل لم تنله النساء وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم قبل مريم العذراء مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء وتوالت بشرى الهوى بشرى الهوى في أن قد ولد المصطفى مصطفى وحق الهناء. Pun nggih kula waca nggih. Bismillahirrahmanirrahim, ketika Nabi lahir kan فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه. ومحيا lan banget padange, banget terhormati كالشمس koyok srengenge. منك saking sira, saking panjenengan مضيء kang banget madangine. أسفرت kang dadi padang عنه saking lahir Nabi apa ليلة apa bengi غراء kang dadi sinar. Dadi kamane di malam itu yang harusnya gelap menjadi terang benderang mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Nah, lahirnya Nabi itu sifatnya piye? ليلة المولد. Yaiku malam kelahiran الذي kang كان kang ana iku للدين kedue agama apa سرور apa seneng. Mane kesunatan wong ku seneng mergo wis lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Malam kelahiran yang agama ini seneng sekali karena menemukan pemimpin yang sejati. بيومه kelawan lahirnya Kanjeng Nabi وازدهاء lan ceria. يوم نالت ing dalem dinane merkoleh بوضعه kelawan nglahirno Kanjeng Nabi sapa ابنة وهب putrane Wahab. Ko Aminah ابنة وهب. Aminah itu mendapatkan dengan melahirkan Nabi من فخر saking kebanggaan. Sing ما لم تنل kang ora merkoleh ه ing fakhor sapa النساء umume wong wedok. Kamane kemuliaan Fatimah apa Aminah ya, kemuliaan apa Aminah ابنة وهب itu enggak akan tersaingi oleh perempuan manapun karena lewat beliau Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم napa lahir sini يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخر ما لم تنله النساء. وأتت lan yo rawuh sapa Aminah, rawuh tonggowo قومها ing kaume Aminah oleh gawa بأفضل kelawan bayi sing luwih utama مما dibanding bayi حملت kang ngandung قبل sedurunge Aminah sapa Maryamu Maryam العذراء kang perawan. Jadi maksudnya Aminah membawa Muhammad, membawa Rasulullah dengan status membawa orang yang lebih utama ketimbang sing dilahirno Maryamul Adzra. Artinya Maryam ngelahirno Isa, Aminah ngelahirno Kanjeng Nabi. Berarti apa? Aminah membawa kelahiran yang jauh lebih utama timbang yang dilahirkan Maryamul Adzra. Terus Nabi lagi مولد. Mane kula suwun wong iku kudu ana kontribusi tauhid ya, ulama iku ورثة الأنبياء kudu nguatno tauhid. Mergo ciri utama Nabi piye? Lahir yang membawa tauhid, bawa berkah untuk tauhid, bawa sial untuk kekafiran. Ya, bawa sial untuk kekafiran. Jadi artinya wong nak logikane tauhid iku mapan, mesti logika kekafiran hilang. Iki disifati malih مولد iku ana kelahiran كان kang ana منه saking maulid في طالع الكفر ing dalam kelahirane kekafiran. طالع iku maknane kelahirane kekafiran apa وبال bencana عليهم ing atase ahli kufri ووباء dan musibah. Satu kelahiran. Sing ndadekno musibah bagi sistem kekafiran. Mergo dakwahe Nabi semua mengarah ke tauhid. Mulane Nabi pas lahir berhala ya rubuh. Jadi Nabi lahir itu yang rubuh dua. Satu berhala fisik, napa? Berhala fisik ya rubuh. Dua, logika kemusyrikan juga rubuh. Paham ya? Nah, sekarang kita tugasnya juga gitu. Kalau di era modern tentu ora usah nutuki patung, tapi logika patung itu hilang, logika syirik hilang. Sehingga patung tidak lagi disembah, tapi mau dinggo hiasan. Itu lumayan menang Islam. Senajan nek iso ya tetap haram, tapi tetap wis lumayan dari patung yang dulu didewa-dewakan, saiki patung mau dadi napa? Hiasan, terus didol. Barang protol ditoto, terus kan wis camah kan, cara saiki wis camah kan. Larang tau ora patung? Patung elek kan kok regane. Nah, cara transaksi kan, patung iki piro regane? 1 juta. Elek ngono, dol 1 juta, 500 500. Kan camah kon. Besok dipuji-puji kok darane. Napa? Saiki mau didol tempakno truk terus ya iku camah itu. Iku apa maulidun kana fi thali'il kufri wabalun alim apa. Nggih, mengke mahalul qiyam sekedap sesuai kados pas malam Jumat niki wonten diselingi ya Nabi salam alaika, pokoke niki mergi napa pas mahalul apa qiyam. Ya ben saiki ke paham ya, jadi di antara sifat Nabi napa satu kelahiran yang menghancurkan sistem kekafiran, baik yang fisik kayak zaman Nabi lahir berhala-berhala hancur, maupun kekafiran sing sifatnya maknawi, iku logika atau pemikiran kekafiran iku kabeh hilang sebab lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sing saiki diterusno para ulama yang misinya juga menguatkan tauhid. Watawalat lan dadi tumpo-tumpo selalu, maksudnya selalu berdatangan. Mulane diarani tawalat. Cara kiai kuno ana tumpo-tumpo. Datang sekarang, datang lagi, datang sekarang, berurutan. Watawalat lan dadi tumpo-tumpo apa busyrol hawatifi, apa berita kesenengan sing diomongno barang ra ketok. Hatif. Mulane bahasa Arab telepon saiki apa? Hatif. Mergo swara tanpa rupa, ana swara tapi raine sing nelpon gak ketok. Mulane bahasa Arab saiki nak darani telepon apa? Hatif. Nah, hatif riyen mboten ana swara tanpa rupa, tapi iku makhluk jin mbok malaikat nak riyen. Saiki mboten, HP. Wah, ribet sih. Ya mulane jadi ketika Nabi lahir itu suara-suara tanpa rupa itu bermunculan, semuanya ngasih berita gembira. Itu bahasa Arab apa? Watawalat busyrol hawatif. An sedune kelakuan iki an mukhaffafah minas tsaqilah, dari kata annahu terus ditakhfif dadi apa? An sedune kelakuan iku ngene, qad wulida teman-teman wis dilahirno sapa al Mustafa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan mestine wa haqqa lan dadi mesti apa alhanau kenyamanan. Mulane kula suwun pokoke kangkang kudu kulino seneng. Piye-piye kita duwe nikmat terbesar, yaiku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, iki sing tengene apa sing tuduran dikene apa? Walana busyra bisa'din mustamirrin laisa yanfad haitsu utina atoan faqa fil khus apa haitsu utina atau terus jama'al fakhral mu'abbad. Jadi nah, istilah Habib Ali, kita ini harus bahagia terus karena kita dikasih sesuatu yang mengumpulkan semua kebaikan, jama'al fakhral mu'abbad. Nah, istilah tentang Barzanji ini apa? Wa tawalat busyrol hawatifi an qad wulidal mustafa wa haqqal hana. Sebagian ulama istilah apa? Busyrolana nilnal muna zalal ana wa falhana. Nah, tenggene tiba napa sa'da abdun qad tamalla wanjala anhul hazinu. Terus mulane kangkang bengak-bengok tak barno iki. Nak menawa saking senenge Kanjeng Nabi. Seribet. Pokoke wong seneng luwih bener timbang susah, wis ngono wae. Pokoke wong seneng luwih bener timbang wong susah. Wong Kanjeng Nabi wis lahir kok ijek susah, mikir opo wae. Wis nikmat terbaik. Jenenge apa? Walana busyra bisadin. Walana yang tetap kedhi kita al busyra utai gembira, bisadin kelawan bejo. Mustamirin sing abadi, sing laisa kang ora ana apa saat iku yanfadu bakal ilang apa saat. Kita ini selalu bahagia, yang tidak akan hilang kebahagiaan iku. Jadi Habib Ali, napa Sohibu Simtid turun. Mergo apa? Haitsu utina atau an, karena kita ini dikasih pemberian sing jama'al fakhral mu'abbad, yang pemberian itu membawa kebanggaan yang abadi. Ane kiai-kiai wis ora usah susah, wis kangkang wis seribet, masuk dunia ribet, wis kesuwante wis kangkang wae mangan bengak-bengok, bar bengok-bengok kuwesel turu tangine. Bengak-bengok wis ben kowe. Soale anggap ae iku ibadah seneng. Wah. Kowe nyesali nasibmu malah nyemplung kali ribet. Ben wis. Wah, wis pokok ibadah bosen seneng. Senajan tau ya roh seneng iku asline ya ora bener, tapi lumayan. Lumayan timbang susah. Ya. هذا utawi iki وقد استحسن niki mengke mahalul qiyam sekedap ngergani Sayyid napa Berjanji, karena beliau ngendikan هذا وقد استحسن القيام. هذا ifham هذا وقد استحسن teman-teman nganggep bagus. Maksudnya nganggep bagus القيام ing ngadeg عند ذكر مولده nalikane nyebut kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam الشريف kang mulya sapa أئمة pira-pira imam. Sungguh banyak ulama yang berpendapat bahwa sebaiknya saat baca ini sebaiknya adalah berdiri. Jadi وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف sopo أئمة piro-piro imam ذوو رواية kang duweni riwayat وروية lan pemikiran sing bener. Rawiyah pemikiran sing nyegerno sing bener. Banyak ulama yang pikirannya benar, riwayatnya benar, yang menyunatkan berdiri ketika disebut asmani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Masyhur. Kanjeng Nabi itu nggak suka kalau beliau lewat sahabatnya berdiri. Tapi meskipun Nabi kurang berkenan, semua sahabat tetap berdiri. Karena Nabi gak berkenan tuh saking tawadu'e Kanjeng Nabi, tapi para sahabat tidak ingin tidak menghormati Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nak lewat tetap sahabat berdiri. Kan gak etis kan? Misalnya Nabi liwat sing lungguh tetap lungguh kan ora lucu kan? Kayak kurang takzim. Sehingga zaman ya itu riwayat, memang riwayatnya kita sampai para sahabat, kalau sahabat duduk-duduk, Nabi napa lewat itu semuanya terus napa berdiri. Paham ya, iki jenenge apa هذا وقد استحسن القيام. Tapi Nabi gak berkenan. Dan Nabi gak berkenan itu benar karena beliau ingin tawadhu. Tapi sahabat juga benar karena nggak ingin mosok Nabi ini rawuh kok biasa biasa saja. Jadi apa هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذوو رواية وروية. Terus فطوبى mongko bejo banget, terus mengke mahalul qiyam sekedap kersane untuk dungane para ulama فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه. فطوبى mongko bejo banget لمن kedhe wong. فطوبى mongko bejo banget لمن kedhe wong كان kang ana apa تعظيمه mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bejo banget orang sing memuliakan Nabi. لمن kedhe wong كان kang ana apa تعظيمه mulyakno Nabi ana iku غاية مرامه dadi puncak cita-citane wong ya. Marom maknane cita-cita. Sungguh bahagia orang yang orientasinya selalu ingin mulyakno Kanjeng Nabi. Kados kita misalnya, kados kula mulang Taqrib iku niate mulyakno Kanjeng Nabi, karena belajar fikih artinya belajar ketentuan yang digariskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora kok seneng Nabi men selawatan tok, tapi ora roh halal haram, ora roh najis. Ya ribet napa? Seneng Nabi ya selawatan ya kerso, belajar halal haram ya kerso, karena itu garis yang digariskan Kanjeng Nabi. Paham? فطوبى mongko bejo banget لمن kedhe wong كان kang ana apa تعظيمه. Apa mulyakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana iku غاية مرامه dadi puncak cita-citane wong ومرماه lan dadi targete wong. Sungguh bahagia orang yang menjadikan tujuan hidupnya dintekno nggo takzim ning Rasul.